Kira pundi para regane? Ketoke jareke dienggo iki ya. Krebet. So apa krebet? Syukur oleh wong tapa. Ning suaran swantenipun nggih persis nggih, Pak nggih. Aduh, Pak nggih. Nggih, lho persis. Nonong-nononge ya padha. Nggih. Jatise ya padha. Ingkang mushab tan mikir paweh ing liyan. Lah niki sing paling bagus niki. Napa Pak? Pamikir tan mikir paweh ing liyan. Tan niku mboten, mikir niku dipikir, paweh niku weweh ngoten. Dadi ora ngarep-ngarep oleh ngwehi wong. Oh, injih. Dadi wong tuwa ki ora ngarep-ngarep gula teh ning nggone tetulung ki dilandasi lahir kelawan batine. Oh, injih. Oh, dipek perasaan. Iki nggone guru lho. Lho, lah sak tenane piye wis diwehi donga. Kek kabul. Mosok ora ning apa-apane kok ya mentolomen. Ya karek leh mikir. Lah iya kuwi mang. Ya karek sigir kuwi mau. Lah iya ditumpuk. Piye to wingi, Pak? Pak Sigir ditumpuk-tumpuk. Lah iya. Dong ora? Iku pantas sira Guranana saratane kawruh ana Maksudipun apa, Pak? Aku njaluk niken. Niken. Wah, kok boten aku ngenteni tuhu. Kagak iki tak lurus nih. Tak lurus nih. Kaki arep aku kang setya satuhu apa aku kang ngenteni sliramu. Lah wong aku ki arek setya tuhu lek kowe kok bedone cemburu. Mi ke sarimi apa piye? Elok yo mi ngono lho. Wah yu apa piye mi? Iki wis guyu kek nguyu. Wong sing buka ae aku kok. Lah iya. Iki nyapuk soy. Salah. Lah kok ngono? Aku nganten. Aku Kang Alek. Dong ora. Kang aku Kang Setya. Setya ora? Ora ngono kok arepe. Lah sirmu piye? Aku Kang. Aku ngenteni ngono lho. Setya tuhu kayak ngono ya? Iya. Ya, kuwi praya dadi ati ya. Lah iya, dadi goblok ya sinden kabeh. Sing bener ki dadi ati apa setya tuhu? Iki psikoplak iki psikoplake sapa to? Sik to Bu. Aja ngisenke wong lirang lho. Ana lali kok asline ngeyel terus akhire. Oh gak, nak setya tuhu piye? Aku Kang Setya satu. Kuwi jenenge Setya. Lah nake apa? Apa kuwi? Aku ngenteni sliramu wit biang. Kuwi jenenge langgam ora jelas. Iki sirku apa? Wong dalang sose kok sopek kok. Ora sirku ki lho. Lah sirmu ki piye? Genahe. Bener lho ya. Nggih. Benere wong edan. Aku ngenteni. Rasa mbok enteni teko dhewe ya lek, Pak. Ya, ya dadi ngubengi kutha selawase. Ayo. Ndak bukono. Bukono ndak, kelak ya. Aku ngenteni tekamu. Kok marek kae piye to? Kula melu. Lah yo ndak aja bukan ana sik. Aku, ayo. Kok piye to? Iki S3 lho, iki kok langgam ngono kok ora iso lho. Ayo. Aku ngenten. Aku kan Setya satuhu, ayo.